Sekasa muji uang iki. Sekasa dadi duwe kertas. Tangan cukup. Macan putih ini tutuno. Cek angker. Allah. Ya pas mari barang. Makanya belum. Terus waktu makan belum. Tak semar tak. Ini tadi mas. Tak apa. Belum. Kon bure tuh. Awal kenal. Taman istighfar. Terus. Belum. Carane filter. Tenang. Fokus tenang. Komunikasi udah. Seru. Temu, perlu baca salam. Kok damai itu? Macan. Iya macan. Saya anu metu kok, sing Sumar. Kakak macan itu. Bener Mas, macan niku pemang anuan kula. Katanya Ya napa? Kita akan tapi sik gede macan kula, Pak. Nggih. Kan kula ngene Prabu Siliwangi soalnya. Sami. Kula nggih Prabu. Sing putih gede niku. Kula nggih sami putih. Nggih. Saking Prabu Siliwangi. Ya napa didalaken nopo? Medalaken Mas, ngono medalaken. gelem kok kan pemelak kok. Gelem. Medalaken, Soalnya medalaken. ketemu dulu ya. Medalaken. Gak lama. Nah ngene kok jenengan kok moro-moro kok nunduk apa? Aku yang macan ya. Bener jenengan nih macan bener. Memang niku kagungan kula keturunnya niku. Napa di Turunan. dicalakan apa? Medalaken Mas. Dicalakan kula nggih. Nggih. Jeneng pedhet. Pakane apa? Halo? Pakane senengane apa macan? Enggak, Padahal ini ya, kawanan kuwi, kawanan keturunan memang apa diturunan. Bang kabeh. Gak ketok. Untuk kasar kan Siliwangi. Pekanan iki. Iki lho. Semar. Aku cabut ya. Nggih. Boleh istighfar ya Mas. Nggih.
bro. Nggih, apa. Iki metu. Waduh. Tatone mana kamu tuh, Mak? Olah anu mana, komunikasi mana? Tidak komunikasi lho Bapak. Gaya ora lu aku. Kamu tuh macam sing gune sepatu siluman. Ya ora lu. Bisa. Iya. Wes metu. Kon siapa? Metu. Temen pulang. Alhamdulillah. Pesawat ini. Aku. Ngene iku sing mang leres nek macan putih lah memang dari dulu. Iya. Sering medal juga kok kadang-kadang muncul. Ya jangan. Kadang-kadang nyonya nih diketoki. Nah, kula mangane niki, Pak. Hmm. Niku lho Iku lho mboten pernah kula Mari nyampluk tuh male mokong. Kan bisa